Dasarana ati kang suci, berangkato niat sing bener, mlakuwa tata cara sing bener, lan kudu wani ngucap sing bener. Nek ora wani ngucap bener gak iso nemokno bener, Pak. Sungkan karo kaya aku ya. Lho, wong pengen ngerti dunung bener kok sungkan. Makin sakit mambihaken bener. Contohnya ngaten. Kabeh wong ngaku manembah karo Gusti Allah. Kabeh wong ngaku manembah marang Gusti Allah. Senadyan carane beda-beda. Wong manembah marang Gusti niku sing wis tawuh rasane dipethuki, diparingi kemurahan, dugi mriku wonten ciri-cirine piyambak wonten. Amargi ngeten, mulane Gusti niku disebut ya ora lanang ora wedok. Gusti niku lanang napa wedok, sinten sing ngertos? Nah, carane buktekno niki mboten saged dibuktekno wong umum. Kecuali ingkang sampun nate ngraosaken dugi mriku teng alami Gusti. Di alam niki wonten uga Jana Luka, Indra Luka, Ari Luka. Jana Luka nggih donya niki, Indra Luka sabare donya alam kerohanian. Ingkang sifate roh niku kan kathah mboten manungsa mawon. Ana sing alami alam pangrantunan monggo kersa. Teng Indra Luka niki alame para roh. Munggah malih nembe Ari Luka. Ari Luka niku alam sedya mboten wonten batese. Ingkang sampun nate dipun paringi kanugrahan dugi mriku tiyang boten badhe kleru langkai. Ora wedi diwadani wong, ora wedi di elek-elek wong, ora wedi di napa nggih dipojokne disudutno, wah wis monggo kersa. Mergo napa sampun manggihaken bener. Nek ngono rasane wong ngabekti karo sing gawe urip, nek wis roh rasane diwenehi ijib, nek ning kono kae rasane ngene. Mbok mulai angsal kula aturaken nggih, nggih. Bareng Pak. Nggih. Ciri-cirine teng mriku nek bola nate dirasani napa diparingi icip-icip roh rasane teng mriku. Teng mriku mboten enten rasa pengin, mboten enten rasa kudu. Mboten wonten. Mboten wonten. Niku nembe teng alam mriku. Dereng teng memanike alam. Niku mboten saged ditingali sinten mawon. Lah niku nembe saged diakoni
nemokno bener bab ketuhanan. Nah, ciri-ciri ini tiang nek sampun manggihaken niku boten badhe nglampahi sing dateng mriki wewaler gangsal niku wau nek diringkes dados tunggal. Nah, saya inget nggih, boten badhe nglampahi niki. Niku nembe iso ngrasakno dununge bener. Wis ta ora dibolo ya wis. Tuh elek-elek diwadani ben. Apa sing madani iku mesti wong apik. Lho cek gelem madani wong kok. Cek gelem madani wong. Lah ngerangkep ngene iku. Dununge bener, dununge wong resik. Nggih, niki wau sing wingking napa Mas? Niku Bapak saking Bu Arnika tadi masalah user kalih getih. Nah, user kalih getih niku benten Bu, nggih getih rah. Lah rah kalih roh niku benten. Nek roh niku sukma, nek rah niku getih niku gampangane ngoten wadah urip. Wadah urip. Mulane nek ijek ana getihe ijek urip. Ketoke awake sehat kuwedi lemu. Nek wis getihe gak ana ya wis ora urip. Iku getih iku wadah kang nyambung urip. Nek user sambungane raga kali sedulur sejati sing pernah enom. Jane sedulur sejati nggih boten wonten jenenge. Nah, sambungane niki jenenge dienggo ngarani niku. Nah, mulane kok diarani sedulur sejati nggih mergi nggih enten sing mboten sejati. Mun masalah langsung kula aturaken. Wadah wonten dereng ngeten. Ngeten iki napa mboten ngeten. Mboten elek. Lho elek teng pundi? Nek kula sebut tembunge niku mungkin ndak sing ngalakno wong. Nggih. Elek teng pundi? Klerune teng pundi? Ngaten wong iso ngarani kleru kon dungo klerune nok endi? Ora nemokno. Ora iso jawab. Nah, nek wani ngarani kudu iso nerangno, wujudno. Ujub ni ngarani nyerita ujubno. Ben wujud. Masa iki wong slametan mawon kata sing mboten dijubno gak ngerti. Anek bener wong Jawa iki nek mlebu mae wong kudu ya kudu kula nuwun to. Soalnya akeh wong Jawa sing rawes Jawa. Saiki jarang kelangan sak tembung niki pun rugi pinten. Niku lagi sak tembung. Lah dhewe mboten kok elek-elek tiyang sanes mboten. Padha-padha wong Jawa sing ngoten-ngoten niku nggih nek dipikir ngisakaken ngoten niku dadi korban kok. Nek kula pareng njeblosaken nggih dereng wayahe nggih, dereng wayahe. Nek kula udarakan sakniki geger donya niki. Khususnya Indonesia. Saestu lah kula nampi niki pun 2019 kok. Kula mboten mlete. Nampi bendelan iki 2019. Nggih 2019 akhir menapa niki. Kalek bundelan iki. Sok kapan kita udarnya.
nek kula udaraken saniki geger kok situasine tak sing ngene. Kok aku nyaru teh jarene. Ki pemerintah lagi sibuk nyaru teh. Nek bener ya nggih terus pundi to wong sepi to. Yang saniki kata sing dereng saged mawas diri. Ketoke pinter-pinter tapi mawas diri dereng saged. Nggih. Sing dirembuk dek nani wong dialami wis mikir sok 2024. Wah. Niku nggih mboten maido kula nduduhaken kelemahane dhewe. Nah, kelemahane bangsa kita niku lho. Niku kelemahan. Tasik kathah nek kula purun ndonga. Tapi nek mboten wonten pitakenan mboten kula arani. Mboten kula wangsuli. Nggih. Perlu kita niki koreksi diri. Ayo to metani sirahe dhewe luwung lah oleh lingsa siji loro lah kuman. Aja metani sirahe tanggane. Mengko tanggane sing resik wae dhewe akeh tumone sa. Luwih becik ayo didis timbang metani wong liya. Sing salah sapa dadi ngene iki? Ya salah awake dhewe. Masa upama wong Indonesia bodoh penyalahno Malaysia. Boten saged. Generasi Indonesia bodoh, ora pinter, penyalahno Cina Londo boten saged. Kena apa kowe ora percaya diri? Didoktrin wong luar negeri pirang tahun. Diwedekno. Saiki sing medekno wong Jawa ora wong luar, wong Jawa dhewe. Sepi. Wong Jawa dhewe medekno anake. Sampai kapan awak dhewe ape dienggo keset penjajah? Anake, putune, sampai buyute. Dolang cilik ati. Loh, piye to gak kleru itu bangsa kuwi. Jare pengen goleki bener apa? Cara kebangsaan bener awak dhewe iki bangsa apa? Bangsa Indonesia. Kepribadiane apa? Jadi bangsa Indonesia bangsa yang besar. Orang ngerti kepribadiane. Dari bangsa Indonesia berkepribadian Pancasila. Sebarang lagi gak tahu krungu bocah sekolah nembang Garuda Pancasila gak tahu krungu.